Iki mung lho wong ataupun jangan jangan lodi ya. Iki lho kacang, kuates, lah iki korone, lah iki griasin, lho iki lho. Lah aku lho engko lak enak wong jajal tak jajahe wong. Griasin, bismillahirrahmanirrahim. Enak tenan wong. Iya, mantap sip pokoknya. Cocok tenan iki. Ya. Dari sana. Ya, kalau. Nah.